kinari among mbak lumembak ombak ing samudra tambra kanggeng awito dedenceng dencengan oong jagat Dewa Bathara yo jagat Pangestungkara gawe kaget tak kira yen to ratu sabrang ingkang sowan Werkudara apa bareng tak waspadake raine ora panglingi kira Bagong to. Wah, caedan. Linyilih sandangan nanti. Tak kira nek anakku Gatut. Romo Kiai, Bu. Bagong, kok liya bisa-bisane ing ngatasé dadak nganggo sandangan cara satriya kaya mengkono. Nono nggih. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi pun Bagong tadha wadana sinuwun. Ya ora dadi ngopo Bagong. Betek-betekipun kula pengin mrajakaken sinuwun Prabu Darma Kusuma ngantos kula nyewa sandangan ngenten iki. Iya Bagong, nggih nyuwun ngapunten nggih. Ora dadi apa. Oh, nuwun sewu, Gan. Menika sinten? Menapa ingkang putra? Putra Jodipati? Menapa putra Madukara? Sanes bapa, mbok menawi bapa mboten mresani krana saking wingking. Menika pun panakawan Bagong. Oh, wedhus tenan ora. Tiwas tak apik-apike ora nganti dehem ngono Nalendra sowan. Oh, jebul Bagong ta iki. Oh, lah penemban duna barang teng mriki. Oh iya Bagong. Oh, kowe nganggo sandangane sapa? Mboten ngertos niki sandangan Sencaki napa Gatotkaca lho Radong. Sing penting kula nggo. Sing wigati kula mrajakaken sinuwun Prabu Darma Kusuma. Panakawan Bagong padha rajo sak praptamu. Nun. Tansah pinanganing kawidadan ring sambikala. Kepareng kula ngaturaken sembah sumengeping pangabekti kula kunjung saripun Prabu. Wo Prabu dengkul matos. Mengkita kaya putrane lho. Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripen dayanana ing kasantosan. Bagong Wadrarjo. Nuni nggih wilujeng Ndara. Prayoga nunggun mulunggo. Nggih. Aja dinggo sak nggon-nggon, kok dak kleru lek ku nyebut. Mboten, mungkin iki bar niki nggih. Cucul kula ya ming wangun apa mboten ngoten lho dadi piyayi. Lha wangun awakmu wis wangun ning raimu tetep kere. Kempun atos suarane. Oh, Bagong Padharjo sak praptamu. Pengajenipun Begawan Durna wilujeng ning sambikala. Oh iya tak tampa. Mengestu ku tampanana Bagong kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Bagong Padharjo sak praptamu. Ponongan Bagong Padharjo sak praptamu. Mengestunipun Ndara kembar wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Bagong. Tak tampa pangestuku tampanana. Nun inggih sanget anggen kawin dadosaken jimat. Tak tampa pangestuku tampanana Bagong. Nun inggih jimat. Yen ana ing kasantosan kabeh ping do mengestoni cok. Iya Bagong. Nggih. Ana apa Bagong? Sepisan kepareng ngaturaken tebah Siti Sekul binung teling
ron klopo apuran tambah pilih wonten lepat kula anggen kula ngunjuk terus sampun kula Prabu Darma Kusuma. Injo ora dadi ngopo Bagong matur sembah nuwun. Dungkap angka kalih mugi andadosna ing kawuningan. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus dening kakekne Semar utawi bapak kula Semar utawi tiang sepuh kula Badranaya. Iya Bagong, bapakmu ya gini. Bapakne ajeng pejah. Lho. Sebabe apa? Lara. Bapakmu lara. Nggih. Sak pengkere Ndara Janaka Kesah, kabar sing kula tampa, Ndara Janaka niku nilar kasatyan Madukara, nilar negari Ngamarta. Menapa leres mekaten sinuwun? Iya pancen bener. Mboten gantaran wektu bapak niku opnam. Bapakmu lara. Nggih. Madal saring usada. Saniki tenggriya nika mung kantun kecap, kecip. Awake kaya wis ora duwe nyawa mung mripate tok sing urip. Mung kecap-kecip. Nek maampun mboten kalu, nek ngunjuk pun mboten iso ngunjuk. Kula ya wis omong karo bapak, Pak, rasane nganu gegere ngawak, nek mati ya anak-anak wis ikhlas. Ngonten niku nek bapak tetep mboten purun sedo. Monggo nek bapak sedo niku kula bahagia. Wong edan bapakne mati malah seneng. Entuk lemah oke banget iku lho. Wah, warisan. Diame-ame. Lah terus sawijining dina bapak niku ngendika kalih kula. Lagi ini bapakmu iso omong. Saget. Omong iso ning lirih. Kuping kula dadak kula templekke enten tutuke bapak. Iya, Bagong. Nggih. Ngenten iki. Ngenten niku. Lah ya lek momong ki seru wae. Kok njur kaya bapakmu. Mengke ndak ora padha karo kasunyatan, mergo sakniki niku napa-napa niku sok ora padha karo kasunyatan. Upamane piye? Kidul dusun ana ula gedene sak jempol, mengke kabar tekan tengah dusun ana kabar ana ula gedene sak lengen. Mengke tekan lor dusun ana kabar ana ula gedene sak glugu. Kabar kali kasunyatan mboten padha niku sakniki pun lembrah. Iya Bagong, nggih. Ngenten iki. Bagong. Kok wis seru? Ya Bagong. Aku iso mari. Yen kowe nyuwun ngampil pusaka telu negara Ngamarta. Kula ya semaur. Apa, Pak? Matur sinuwun Prabu. Punta Dewa nek aku butuh pusaka telu kanggo nambani awakku. Pusaka telu kuwi apa wae? Setunggal. Tumbak. Padha lali iki. Wasiloka iki. Dadak mulih njaluk keterangan bapak ya mung wirawiri. Tumbak baru klinting. Koro welang, tempe koro. Koro welang. Koro welang. Tumbak koro welang, ngongko loro payung moto. Wah, bature Pandhawa pirang-pirang puluh tahun. Karo pusakane Pandhawa ora apal. Ora payung moto. Lah payung apa? Pijet payung? Ora. Payung Tunggul Naga. Payung Tunggul Naga kali perpustakaan wilayah. Pustaka Jamus. Lah, Pustaka Jamus kelima sada nedya kula bolong. Bolok boyong. Nedya kula boyong wonten negari Ngamarta, anu Karang Kadempel ingkang wigati kinarya Jambi Bapak Semar. Pungkasane ngatur kula menawi sinuwun Prabu Darma Kusuma maringaken kanthi ikhlasing penggalih, kula ngaturake panuwun ing tanpa pepindhan. Ateges sinuwun Puntadewa menika menggalihaken labuhane bapak nggone momong para Pandhawa, wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti claprang. Nek mung disuwun ngambil pusaka tiga mesti mawon dipun paringaken. Ewadene sinuwun Puntadewa ngekai pusaka telu menika. Kula sampun macak cara giatut kaca. Kula mboten ajeng wedi kalih sinten-sinten
Nek perlu kula untir kabeh. Wah, Puntadewa kakangku. Ora kudara piye? Aku apal karo Bagong. Yen wis kaya ngene iki dheweke ora iso dienggo dolanan. Ora iso padake tawon. Dilangin tuku kanggo dolanan. Yen muni nesu mesti nesu tenan. Lho, niki contone sing wis tau tak ajar. Wah. Sopo? Sopo ta? Aku kene omong sok ngawur e. Kula niku nek nesu medeni asli, nek nganti sampean boten maringaken tur nggih kula aturi ngemuti nggih sinuwun. Bapak niku ling abdi karo Pandhawa pirang taun. Pun suwe banget. Bapak niku tetep dadi abdi konsisten. Sebagai abdi mboten tau njaluk undaan bayar, ora tau njaluk undak-undakan napa-napa. Omahe bapak wiwit dereke Pandhawa isih cilik nganti saniki panjenengan wis dadi ratu ya popok kaya ngoten mawon. Niku ya bapak ora tau gresula. Nek saniki bapak niku lara kok Pandhawa maringaken ngampil pusaka telu kinarya ngusadani bapak. Kok awel? Kok ora ikhlas? Ha niki kula perlu mempertanyakan keikhlasan Pandhawa sarta tresnane Pandhawa karo bapak niku lahir batin apa mboten? Ternyata Pandhawa dilabuhi sepenak-sepene ning Pandhawa ora tau ngerti males kabeciane karo bapak. Bagong. Nun. Pusaka kuwi nggone Pandhawa 5. Wis ngerti? Lho. Mula pusaka bakal tak paringke yen Pandhawa wis jangkep. Sebabe apa kok Pandhawa ora jangkep? Lah kowe wis matur yen bendaramu Janaka lunga saka negara Ngamarta. Oh iya. Ning sing nyuwun niku bapak. Bapakne waring dawuh nek aku waras, aku golek indaramu Janaka. Ning gandeng aku kahanane kaya ngene, aku ora iso golek indaramu Janaka. Mula aku waluyakno sik srana pusaka telu niku. Mengkene bapak pun kebacut waras, bapak sing ajeng nusul utawa golek Ndara Janaka. Ngoten ngendikane bapak. Ora kudara piye? Werena. Wah, yen Bagong nganti ngopo-ngopo aku ora tanggung jawab. Kowe sing kudu nanggung. Kembar kepiye? Kula trimo maringaken wae, Prabu. Kok ora bulo trimo maringaken? Bagong menika bocah edan. Menawi ngantos sakmangke mboten dipun paringaken, geger sampun, geger negari Ngamarta. Sinten ing badhe ngendhakaken dateng pun ponokawan Bagong? Oh. Piye? Anu pripun? Iya, Bagong. Pripun paringaken napa mboten? Kusik. Iki ana perkara. Lho, ora iso ana masalah. Rawing Bapak Durna mrene uga kepengin mbutuhake pusaka telu Bagong. Kan Durna? Iya. Kan Durna mbutuhake pusaka telu sebab e ngestina ke Taman Pegebluk bisane Waluya ditumbali pusaka telu sing tok kandhakake mau. Mangkene yen sane kula tak takon karo sampean. Ponokawan karo ngestina abot sapa? Pun ngoten mawon. Ponokawan karo Ngastina abot sapa? Kula ndherekke sampeyan niku nganti sikil digo sirah, sirah digo sikil, ora tau menuntut napa-napa lho. Terus saniki sampeyan kok ajeng belani wong Ngastina. Sampeyan lek kesia-sia niki wiwit umur 5 taun wis disingkirke saka negara Ngastina, disingkang-singkang karo Kurawa. Nek cara Kurawa, nek cara kula nganti kesusu-susu. Nek cara kula Kurawa ke Taman Pegebluk ambok ben modar kabeh. Nek Kurawa modar kabeh, panjenengan lenggah teng negara Ngastina. Panjenengan rasa nglakoni perang Bratayuda. Bratayuda. Hah? Bratayuda. Bratayuda. Wah. Sesuk. Wah, rasih do ndelok aku. Bratayuda. Heeh, Bratayuda. Wis. Terus saniki bareng Ngastina ana apa-apa kok do nyermimih njaluk pambiyantu ning Pandhawa? Apa ora gagas jaman sia-sia karo sampean? Bagong, wong urip iki aja duwe rasa males winales. Lah niku ora panjenengan. Panjenengan niku ratu sing pancen kondang ikhlas lahir batine. Aja kok brana picis. Aja kok garwa disuwun karo wong liya. Sugeng panjenengan disuwun karo wong liya nek nggo kabagyaning wong liya panjenengan maringaken mula ora aneh nek panjenengan menika keputihan. Lho.
anu, lu dira pecak. Getih putih. Caedan. Iya, Bagong. Nggih. Tegese lu dira panjenengan pethak menika suci lahir batine. Saniki terus sampean abot Ngastina karo Bapak Semar. Monggo, ora masalah. Mangpare Kedurna. Mangpare Kedurna. Ning kula wiwit dinten iki njaluk tanda tangan kula keluar sebagai abdi negara Ngamarta. Kula ora sudi dadi abdine para Pandhawa sing pancen ora iso gatekke karo kawulane, ora iso gatek karo kawula cilik kaya kula niki. Kula nuwun pangapunten, Ger. Kula nyuwun pangapunten. Kula suwun kanthi sanget panjenengan kedah nglenggahi bawa leksana. Senyatanipun panjenengan kedah nglenggahi menapa ing sampun dipun leksanane dening anak Prabu Darma Kusuma. Sapa sing dhisik didhisikake, sapa sing keri kudu nampa keri. Menika watakipun Alendra. Menapa panjenengan boten saged nindakaken kados mekaten menika badhe tetel kanjenengan panjenengan. Saniki mung gumantung nyawang sing butuhke sapa? Apa sampean ajeng mentala karo Bapak Semar? Nek Bapak Semar ora ketekan pusaka telu, Bapak Semar seda sing kapitunan para Pandhawa. Oh, perkara Semar mati menika mboten apa-apa. Pandhawa isih duwe nata Ndarawati iki menika Sinom Prabu Sri Bathara Kresna. Sinom Prabu Bathara Kresna menika pengayomaning para Pandhawa, suwing para kadang Pandhawa. Kresna tanpa Semar ora gayeng. Ora gayeng. Ngoten. Pandhawa niku pancen kudu dimong piyai loro. Nek piyai loro siji ora ana gotang, Pandhawa ora bakal iso nglakoni urip minangka dadi satriya ingkang utama. Nuwun sewu, nanging dhisik kula lho, Ger. Sawanipun rumiyinipun bukan Durna tinimpahipun Bagong. Mula sing keri ya kudu nampa keri, sing dhisik ya kudu nampa dhisik. Pokoke sampean kudu menggalihaken berkahis Bapak Semar. Ampun ngrungokke suarane kongkang kengunya ing kekeleng. Kongkang menika kodhok gedhe, kekeleng menika leng. Kangkung-kangkung neng kemawon, tablek lendut e modal. Ngoten mawon mboten sah sampean ngrasake omongane wong sing sanyatane sejatine mung ngargahe cintrakaning para Pandhawa kanthi api-api Ngastina ketawan pegeblok ngrebut pusaka. Nek pusaka wis kerebut, tumuli nuwun sewu, badhe mejahi para Pandhawa menika angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring. Hus! Bagong! Hei! Ngapa? Kowe ngeceh karo Bagong Durna, mboten ngeceh niku nyatane. Lho, nyatane kowe ndakwa karo aku sing elek. Kula mboten ndakwa. Ning kula menika mung nggunakake ngelmu titen. Lho, nggunakake ngelmu titen. Durna sengkune Kurawa niku nek karo Pandhawa asline lahir tresna ning batin sengit. Pun ping pinten sampeyan ajeng renak patine para Pandhawa. Ning nek saiki aku pengen nyuwun ngambil pusaka telu mau, kinarya nambak rengane Raja Ngastina. Ajeng alasan apa kemawon, kula iso maca ati sampeyan. Lho, nek ngono kowe ndakwa karo aku, kula ora perkara ndakwa. Ning perkara niki perkara Sinuhun Prabu Darma Kusuma ajeng menehke pusaka dateng sinten? Kula panjenengan ngalah, paringke sampean kula kudu ngalah, ora sanggo padu. Iki ku ngalah padu mergo kowe wis wani karo Bagong Durna. Kowe ngalah. Kowe kere gedhi bal 27 wong elek kelok mripat. Semar kae ya mung kere. Semar kae wong ora duwe. Lho, Semar mati ya wis ora apa-apa. Wong sing mati wong ora duwe. Sing mati mung kawula. Nggo abrak apa Semar? Semar urip ya mung ngebot-boti uripe para Pandhawa. Bagong kok salin koloran iki arep gelut e. Lur nang nganggo sandangan kasatian ki ribet dadak benake kelat bau. Dadak netepke ira-iraan. Cecah iki ajeng gelut niki kula wis krasa. Nina mboten kula ajangi jembar ndak ming sangkepe nake dhewe. Lho. Kowe ketoke bakal wani karo Bagong Durna. Lho, biyen wani saiki wani, Mbah. Ora ana alame Bagong kok wedi karo Bagong Durna iki kapan kula tak takon. Hah? Sampeyan ya wis kelingan nek kula niku mesti wani karo sampeyan. Lha kok dadak takon lho kok arep wani karo Bagong Durna. Bagong niku ora wae wedi karo sapa-sapa, Mbah. Patokan kula niku anggere bener sing tak belani wong tuwa kula, aja kok sampeyan dewa mudune Bagong ora gigrek. Hah? Aja kok meng Durna. Ha sampeyan niku dumeh titele pendhita kondang manyar-manyar rak ning Ngastina.
Ada sampean niku upama gambare jumbulke ora tau iso buka, kalah terus. Aku sampean ajeng nantang karo Bagong. Sane ngene. Sampean butuhke pusaka telu, aku ya butuhke pusaka telu. Digawe sayembara. Loh, sayembara apa? Nek kula kalah karo sampean, sampean boyong pusaka telu. Nek sampean kalah karo Bagong, kula sing boyong. Loh. Oh, lah kewanen bocah iki, kewanen ucape. Ora mbok pikir dhisik, wis tak pikir, Mbak. Wis tak pikir. Aku ngerti kowe nggo Kurawa to, kowe gleleng nggo Kurawa. Kowe iki nek dhewe ya ming cekutas, lekutis. Ora ndek kewanen apa-apa. Ning gandeng kowe nggo Kurawa Dursasana Kartamarma Surtayu Surni Sinden lono kowe. Kowe mesti gleleng. Kowe mesti kaya yak-yak kae. Ning Slam apa ki sasuwene urip Bagong Indralah apa ora wedi karo Kurawa. Ayo kruyun. Kruyun. Bagong aja gawe dak-dakaning pasulayan. Sampeyan meneng mboten? Kene ana sing ngisru-ngisru leh kula nesu, ora nyawang sapa-sapa. Amuk kabeh. Nganggo tata krama ora? Nganggo. Gini wedi. Ngono gedhe. Keseron. Nganggo akik lendodok. Wah. Lali ra tak copot. Lho nek ngono kowe wani karo bekal ngono sing tak wedeni apamu. Ayo metu jopo. Lho kowe kok wong tuwa kok ora mikir to. Carane ada. Lagi orang aja tangin jaba. Rugi. Goblok ora. Aku ra guneman karo kowe sing ngono. Nek panjenengan kemana ya metu jaba. Ayo metu on jaba. Tanding karo Begawan Sena. Nuwun sewu sinuwun mboten kula miwiti ajange pasulayan. Ning Gandeng Bagong pun ditantang. Nanti papane wong neter kanthi dayan. Nang alon-alon negara ngamarta cembake kowe apa aku sing tekani mati. Wah, pendhita tak ingel-ingel gane ati. Lah wis tantang-tantangan kok malah begogok. Allah ora diwangi ya mudhar tenan. Lah jare mau wani, mau ora ana Begawan Durna. Nek ora ana. Karepmu piye, Bagong? Putrane do mangkat mboten? Sopo? Dara Gargaca, Dara Antarja, Dara Antarsina. Wah, aku ora weruh. Ning pendak-pendak pasewakan mesti eneng Gatot Antarja Antarsina ora bakal tinggal karo kewajiban. Sip. Kula nyuwun ngambil Ndara Antarsina ya. Nggih. Yo. Ndara Antarsina matur Gatot matur Antarja kula suwun ngambil. Sakarmu yen anakku gelem ngewangi karo kowe. Jalu ana tulung. Kon ngundurke Kurawa. Sip. Makasih. Yo. Sampun sinuwun kula nyuwun pamit. Sing ati-ati Bagong aja kaya bocah cilik. Darana kula Sedewa kula nyuwun pamit. Yo Bagong sing ati-ati aja kaya yo Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Darana Werkudara kula nyuwun pamit. Yo Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Matur nuwun lho pun paring ngambil Kang Putra. Nek wonten umur angoten ndak kula kalah karo Kurawa. Wah, yo sing ati-ati. Mergo jroning ati kula ora ikhlas nek pusaka telu ajeng di boyong kali Begawan Durna niku ora ikhlas lain batin. Yo wis mongso boronga nggih. Nyun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih. Sampun sinuwun. Iya ya Bagong aja kaya bocah cilik ponokawan. Nun nggih. Nek mboten ngoten ndak ora rampung-rampung perkarane Durna niku mung arep gawe maksiat. Durna niku mung arep gawe kisruh negara Ngamarta. Kula sing ajeng nambaki. Iya Bagong mongso borono nggih. Nyuwun pamit sinuwun. Iya sing ati-ati. Sampun Ndara kembar. Iya Bagong sing ati-ati. Iya Bagong sing ati-ati.
Dulur kudara kula nyuwun pamit. Yo, Bagong, nyuwun ngambil kang putra. Yo wis kono. Tak paringi ngambil. Nggih, ngoten mawon nggih mengke ndak selak kewengen malah ora prayoga kedadiane mergo niki gawat tenan. Iya. Neng nganti sinuwun Puntadewa kelangan tumbak karo welang payung Tunggul Naga pustaka James Limasada niku. Wong sing ora seneng karo Pandhawa niku ajeng gawe cinakaning para Pandhawa niku angel mijen moe ngranti suwe banyu sinaring. Nggih to? Iya. Leres mboten? Bener. Kula nyuwun pamit. Sing hati-hati aja kaya bocah cilik. Ndara kembar kula nyuwun pamit. Iya, Bagong, iya, Bagong. Ndara Kudara. Yo, ora mangkat to. Oh, mangkat sik ya, Jem. Nggih, nges nang dawu. Kuwi sapa kuwi sik lemu kuwi? Adik kula. Rondo. Wah. Kok ora ngabari aku? Aku iki penggemar. Penggemar tekule atos. Sampun ngoten mawon kula nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nuh nggih, pareng. Iya. Nyuwun pamit ndelok iki, ndelok. Yo, sing ati-ati pareng. Yo. Mergo kula niku nek wis karo Kurawa ijane asli ora seneng. Sengit kula kepati-pati karo Kurawa. Mula kula niku ndek penjongko nek Kurawa ketemu Bagong ijen padha ijen upamane. Iya. Kartamarma pas mlaku-mlaku dhewe ketemu karo kula mesti tantang gelut to. Yakin kula jak gelut mesti. Iya, mergo sengitmu karo Kurawa. Nggih. Lah kula lek sengit iki mergane napa? Kurawa niku mesti gawe cintrakane ndara-ndara kula para Pandhawa. Monggo kula tresnane ndara-ndara kula Pandhawa. Iya, ketok tresnamu karo Pandhawa. Mekanten. Sampun. Iya. Sampun. Iya. Pun nggih? Yo, sing ati-ati. Ndara kembar sing pamit. Yo sing ati-ati. Yo sing ati-ati, Bagong. Ora usah kesusu-susu sare-sare. Wis ya, Yem. Inggih, ngatos-atos. Ora tak ajar tuman mae nggih. Yo. Ora tak waneni ndak durna iki arep sewiyah-wiyah ta? Yo. Mergo pun nggih? Yo, sing ati-ati. Sampun, Ndara? Iya, sing ati-ati. Ndara kembar? Iya, sing ati-ati. Kula tak medal jawi, mbuh rawang sulat. Lho, kok nesu? Pamit kok bola-bali. Ngene iki ngopo? Sangu. Ora nggawa dhuwit. Wah, ora duwe. Waduh. Durung ngomong wis muni ora duwe. Nggih, Pon, ngoten mawon. Kula nyuwun pamit tambeng mestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik ponokawan. Nun iki. Pun mboten nang nggih gamelan. Iya. Ming batur sak kula ditabuhi. Ngeselke sing do nabuh. Iya. Iki pate Andhaka wana to iki? Inggih. Kok le sowan kok adoh banget. Mboten wonten papanipun nggih Lurah Bagong. Kuwi nggo 300. Beto. Nak silih. Ingkang wingi dereng nyaur. Iki aku didhawuhi Sinuhun Prabu Puntadewa kok nyilih kowe. Engko sing nyaur Sinuhun Prabu Puntadewa. Estu. Tenan. Nggih, monggo. Engko sing nyaur Prabu Puntadewa. Nggih, ngestaken dawuh. Rekudara. Apa? Sabubaring pasewakan Andhakawana wene ana 300 ya ora. Mengko ndak aku ora kepenak uripku. Mung perkara Bagong. Wah, ponokawan kendhir. Wah, iso gawe wirang ratu Amarta. Jejekane. Aja Dimas pancen wateke Bagong kuwi kaya ngono. Yo. Yayi, ana apa? Aja nganti Bagong kasempyok ing ngaradan. Tegese Bagong nganti cilik loro gedhe babak kulite dawono marang anak-anakmu sak biantu kelawan Bagong. Yo. Si piye ngene bakal paring wangsulan karo Durna bapakku? Mengko aku ingkang bakal matur kelawan bapa Premban Durna. Babakan gone mboyong pusaka, aku bakal nyuwun pepanggil sarta rubo. Wah, ya ngestake dawuh. Babar pisan Dimas budal nang kang padha sebe ingsun kondur ngedaton kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi Werkudara. Purna gadhing panggilan. Sanajan suku tur ngedaton jeruk saking gambar kene kinampit gambaran gading kadhiraken sanggane Pramban Cedhi. Manggung ketanggung Joko Paloro ing sami ngambil upacara ning Prabun.
kawis tinggal saking mandro tindak nyosri noronoto katinon saking mandro kaya sesanti kamulyane.